Mas Didit. Campur sari tenan. Campur sari ya. Mau kerasa dilawan. Pokoknya nggih nek langgame campur sari. Heeh. Heeh, genah kuwi. Pokoknya mau kerasa tampil di sini jangan di sini. Iya, kudu campur sari ya. Tuh. Lah iya. Mak nek awanmu ya campur sari. Campur sari wong genah nek langgame ya. Heeh. Tampilkan yang terbaik buat warga Manggau. Begini gudangnya seniman pandemen campur sari. Ya seneng-seneng lagu ya campur sari saja di sini. Lagu reggae oh seneng. Reggae? Lah pimpinannya asli pimpinan reggae. Apa ya? Bang Jalu itu? Ya karena kebutuhan sekarang nopo job campur sari. Oh iya. Ya. Ilang jebol Mau Didit loh. Lah piye to Mas? Cek enom. Bagus. Pinter. Apa-apa iso lho. Apa-apa iso ya? Iso lho, pinter lho. Heeh, ndek ben laire piye ya Mas? Laire piye? Laire mbah aku takon isi mboke iki lho. Bu, anu Didit ku ganteng. Ganteng. Padahal bapaknya kan mboten wates ganteng. Anu Mas tanggane kula ganteng-ganteng ngomong. Wah, karo nyawang tanggane anake dadi ganteng ya Mas ya. Ya ora, bapaknya mesti ya ganteng to ya. Bapakmu ganteng. Bapaknya ganteng to Mas. Lha ora iki. Omahmu jek gak ngambon kae to. Cip. Lu tak mampir kapan-kapan. Ya Allah, ya Allah. Iya. Ya.
Kunjuk. Selamat datang buat Bos Salim. Bos Salim ditunggu permintaan lagunya. Paling enak deh susu cap nona. Kompak tenan Campur Sari. Mau klasa. Playernya ya jos tenan. Saiki nggo asisten barang. Apa ya, Mas? Menegakkan ugek mbel sak. Oh, sing gurine niku asistene player. Asisten. Oh. Sone ra payu to, Sis. Ngene betah men, Sis. Aja disebut loh, Mas. Sone Sis padahal murah loh. Murah banget loh, Mas. Nek soalnya kadang batal job. Sen kewedian job karo Sis iki. Untuk job yo sambatan. Sabar ya Mas Lesus nggih. Sesuk entuk job wis ta pokoke. Doa yang terbaik buat Mas Sis Lexus. Betul. Moga awet. Ilang jebol. Kroso nek ngene iki Campur Sari Dik. Anjing. Cerah foto. Cerah foto. Wah, sing nyuting cerah foto. Bisa merubah wajah. Iya. Kamu iya yang bener.